Setunggal Tesalonika sekawan. Pitutur supaya lagu suci. Sugeng siang. Wekdal menika kalau badhe nglajengaken maca kitab Setunggal Tesalonika. Menika saking Setunggal Tesalonika sekawan. Pitutur supaya lagu suci. Pasono para sedulur kang jaluk pangatakku kabeh marang kowe ana ing patunggalane Gusti Yesus. Kowe wis padha krungu saka aku, kepriye kudune lakumu supaya ndadekake keparenge Allah. Kabehku pancen wis padha kok tindakake. Ewas ngono prayogane kowe saya luwih mumpen anggonmu padha tumindak mangkono. Kowe uga wis padha mangerti marang tuduh pituduh kang wis padha dak wenehake marang kowe awit saka asmane Gusti Yesus. Amarga kang dadi karsane Gusti Allah iku kasucianmu, yaiku supaya kowe padha nyingkiri lagu jino. Saben wong panunggalanmu ngalapo wong wadon siji dadi bojone dhewe sarta urip ing sajroning kasucen lan kasusilan. Ora marga saka derenging hawa nepsu kaya dene tumindak ing wong kang ora manut marang Gusti Allah. Apa maneh ing bab iki wong aja tumindak ora becik utawa ngapusi sedulure. Amarga pangeran iku kang bakal malesake iku kabeh. Kaya kang wis padha dak kandhakake lan dak tandhesake marang kowe. Awit Gusti Allah anggone nimbali kita iku ora supaya alaku rusuh, nanging supaya nindakake apa kang suci. Mulane sing saka nampik bab iki iku ora nampik manungsa, nanging nampik marang Gusti Allah kang uga wis maringake roe kang suci marang kowe kabeh. Bab katresnaning pasaduluran ora perlu tak tulis. Awit kowe dhewe wis padha kawulang tresna tinresnan dening pangeran. Bab iku uga kok tindakake marang kabeh sadulur ing saindenging tanah Makedonia. Kewatine para sedulur aku padha prayogakake supaya kowe saya apekno anggonmu tumindak mangkon. Apa dene anggepen sawijining kaurmatan menawa bisa urip tentrem, bisa ngurus prakara-prakaramu dhewe sarta bisa nyambut gawe kalawan tanganmu kaya kang wis padha dak welingake marang kowe kae. Satma uripmu katon susila ana ing ngarepe wong-wong ing jaba sarta ora gumantu marang wong-wong mau. Bab rawuhe Gusti. Ana dene karepku para sedulur, kowe aja padha ketambahan bab para wong kang wis ngajal. Kaula ambal mulih. Ana dene karepku para sedulur, kowe aja padha ketambuhan bab para wong kang wis ngajal, supaya kowe aja padha prihatin kaya wong-wong liya kang ora duwe pangarep-arep. Amarga yen kita percaya menawa Gusti Yesus wis sedo lan wis kawungake, kita ya percaya yen wong-wong kang wis ngajal ana ing Gusti Yesus iku bakal padha dikumpulake dening Gusti Allah bebarengan karo panjenengane. Iku padha tak kandhakake marang kowe kalawan pangandikan Gusti. Kita kang isih urip, kang isih kari, yang kita meko rawuhe Gusti, babar pisan ora bakal disiki kang wis padha ngajal. Awit samangsa ana tengara, yaiku samangsa malaikat panggedhe wuwuh sarta kala sangkaning Allah kaunekake, ing kono Gusti piyambak bakal tumedhak saka ing swarga
lan wong-wong kang ngajal ana ing Sang Kristus bakal padha tani dhisik. Sawise mangkono, kita kang isih urip, kang isih kari, bakal padha kapulung bareng karo kang mentas tani mau ana ing mega metokake Gusti menyang ing awang-awang. Mangkono sabanjure kita bakal nunggal kelawan Gusti ing salawase. Mulane kowe padha libur lini pura kalawan tembung-tembung iki. Kawula lajengaken maca setunggal Tesalonika ingkang pungkasan. Inggih menika setunggal Tesalonika gangsal. Bab jumoga. Nanging para sedulur, rumangsa lan wayahe ora perlu tak tulis marang kowe. Amarga kowe wis padha sumurup dhewe kalawan cetha. Yen dina rawuh Gusti iku tekane kaya maling ing wayah bengi. Menawa wong-wong padha kandha saiki tentrem ora ana bebaya. Mangka gumatekan wong-wong kang kawula ambali malih. Menawa wong-wong padha kandha saiki tentrem ora ana bebaya. Mangka gumatekan wong-wong padha katempuh ing bilai. Kaya dene wong wadon kang ngandhep dadakan nglarani mesti ora bakal padha bisa muncati. Nanging kowe iku para sedulur padha ora ana ing kepeteng yen nganti kowe padha kebrecep ing dina iku kaya tekaning maling amarga kowe kabeh iku padha dadi anak ing raina. Kita iku dudu wong-wong ing wong-wong ing kepeteng. Awit saka iku prayogane kita aja turu kaya wong-wong liyane nanging padha mleko lan sing waspada. Jalaran wong kang padha turu iku turune ing wayah bengi, lan kang padha mendem iku anggone mendem ing wayah bengi. Nanging kita iki wong-wong ing raina, mulane kita kudu waspada, kudu ngrasuk kereneng pracaya lan katresnan sarta tetopong pangarep-areping karahayon. Awit Gusti Allah orang nyadangake kita marang bebendu nanging supaya oleh karahayon marga dening Gusti Yesus Kristus Gusti kita kang wis sedo kanggo kita supaya kita dadi melek dadi turu padha nderek urip kang lawan panjenengane. Mulane kowe padha eling ingilingno lan bangun binanguna kaya dene kang pancen padha kok lakoni iku. Pepeling warna-warna. Karo dene para sedulur panjaluk kabeh marang kowe wong-wong kang padha ntrempeng ing gawe ana ing antaramu kang nuntun marang kowe ana ing patunggilane Gusti sarta kang memerdi marang kowe iku padha ajen ana kang banget kalawan katresnan marga saka pagaweane tansah padha rukuna. Aku iya padha pitutur marang kowe para sedulur, wong kang uripe padha ora tumata iku perdinen, wong kang padha cilik atine iku lipuren, wong kang ringkih padha belanono. Sing sabar marang wong kabeh. Eling-elingen aja nganti ana wong kang males ala marang wong kang gawe piyala. Nanging tansah padha mudiya marang kebijikan, ya tumrap para sedulur, ya tumrap wong kabeh. Tansah padha bungao. Aja kendhat anggonmu ndedonga. Padha ngunjukna panuwun ing sabarang kang tinemu. Awit iku kang dikasakake dening Gusti Allah ana ing Sang Kristus Yesus. Aja nyirep samroh lan aja ngremehake pamedaring wangsit. Samubarang kabeh iku titinen dene kang becik anggonen padha ngedhokana sarupaning piyala. Salam. Muga Gusti Allah kang kagungan tentrem rahayu iki ngecakake kowe ing sasampurnane lan goroh jiwa lan badan ini nekso becik kelawan tanpa cacat besok rawuh Gusti Yesus Kristus.
kabeh padha tunggakno. Salamku kabeh marang para sedulur kelawan pangambung kang suci. Atas asmaning Gusti aku njaluk kanthi banget marang kowe. Komo layang iki kawaca ing ngarepe para sedulur kabeh. Sing rahmate Gusti kita Yesus Kristus ana ing kowe kabeh. Katon kula sampun rampungaken maca kitab Setunggal Tesalonika. Iki menika saking Setunggal Tesalonika sepisan dumugi Setunggal Tesalonika gangsal. Lan kula badhe nglajengaken maca kitab salajengipun inggih menika kitab kalih Tesalonika wonten ing wekdal